Gusti iki maha tresna. Nah. Iya. Maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padang iki sauren. Sauren nggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tok lakoni iki aja mbok lakoni meneh ning saiki dandani karo lelakonmu. No, kowe tau tate tumindak sing ala. Saiki buangen bali tumindak sing becik, bali tumindak sing apik. Iya, Nasena, aku dadi elingan Nasena. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwadasina. Sing jeneng pendhita kuwi ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeming wong sak jagat, gawe tentreming wong sak jagat. Aja malah kowe urup-urup, aja malah kowe ngincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik. Kanthi dasar agama kuwi ora apik. Sini-sini lho Mbah sampean iki pendhita kondang serban ketemu putih ning atimu ora jumbo karo latimu, atimu ora jumbo karo pakartimu. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya ya? Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat? Simbah kudu eling, simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandanganing kadonyan kuwi sandangane lair. Ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasane Hyang Mahanasa ya Sang Hyang Suci. Endi suci ning lair batinmu, endi suci ning serban lan ketumu. Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis cekelane cekelono omongane Antasena iki. Arep kowe dadi wong suci, arep kowe dadi pendhita, arep kowe dadi resi, arep kowe serbamu putih, ketumu putih, nek pakartimu sak ngisoring dlamakan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena.